ubah-ubah. Anggap periko duit kali neto. Di video. Di video. Bang Mamat. Dalam. Piye. Biasa. Lagi ngopok wek. Biasa ngumpulin yang ini lagi asal sampir ini. Biasa asal. Oh, nampai jam walu. Nggak upah. Jam. Ini jamnya jam tidur. Gak lana lampu, gak ada. Itu jam kotor. Ganti wih. Dan jam dinding. Gendong. Dinding, gendong. Dari tangan. Dibuin dulu. Tapi tetap semangat. Untuk menyambut tahun 2001. 2021. Eh, iya. Tahun 2021. Iya, 2021. Kerja yang semangat. Semangat 45. Ini anak bojo. Bojone telepon. Ngono guys, rungono guys yang ada di sana-sana, yang merantau-merantau jauh. Alhamdulillah, syukurilah bisa dikasih kesehatan, keselamatan. Sehat. Iya, sehat. Kondisine kaya ngene. Ayo nek sehat arep piye? Kaya ngene, nek wis turu, sing nang kana. Dolar rupiah. Iya, nang kene. Dolanan apa panci? Panas kok. Mangane diguyur banyu dhisik lho bar goreng panas. Lho kae kok. Ya lah ya. Oh, alah. Kuwi apa bae? Kene kaya bojoku ngono kuwi. Diamu to. Lah kan kene wong ngusah. Lah iya. Penggorengan kuwi bedinggo panas. Cek, ikut digosok biar langsung besi digosok dulu biar keluar. Gak usah disai. Kayak satu bonek. Nek gak kalo langsung dibuang biasa nih. Berak no. Berak. Nah, gue nih rati dibuang kapan tukunnya tukang perabotan. Iya. Tukang perabotan nih kok kan mesor itu poni. Lah iya. Ini bodoh itu Dina. Masak buang, bermasak. Iya. Oke, oke. Nah, iya. Ikut teko jin apa teko apa piye? Coba gosok itu untuk jinnya ora ketinggalan zaman. Wih. Mampir. Jalo bantuane cek kon go. Gosok pun nek metu jalo bantuane. Wis sampe aku iki. Mami, yakin aku tenan nang baju aku yo sih. Yo iki nganu apa aktivitasnya itu kaya gini, aku nanya nunggu tako kan Bang Mamat kerjanya apa? Ya kayak kue kuli saisa saisa gorengan. Ayo logatku susuwe malah kaya orang Tegal ya kayak lo melo-melo ya, mana aku ngomong tuh iya jadi nih, nek orang Tegal kayak aku nek kan dise kancaku wong Tegal sampai Tegal ya. Ah, iya lah. Lah bosku kae wong Lamongan, terus aku diajari. Jarene, nek wong Tegal iki masak sayur, jarene iki jangan karo iki, karo nongko. Ya. Jangan karo nongko, iya jangan nongko. Jangan nongko. Nongko. Kate. Lah iya, kate gandul. Nenggunmu kan gandus Nampotok Gandul Nenggak Jarene bosku dia nih Mas, apa sampean nyayur apa? Iki nampo. Jangan nangkok. Nangkok karo apa? Nangkatok. Nangkatok. Lah nangkatok kok di jangan Jarene. Lah iya sayur gori ini sayur apa? Kecek sayur gedeng nek bukan song enok nangka gori cecek babal
Lah nek baper iki cilik lho Mas, sing sekolahan. Sekian. Iya. Emang iso di sayur kowe iso manis. Lah direne aku nyoba. Enggak ora tahu Mas. Namanya suara babal. Sayangku. Nek ngerti ku nek babal kae dirujak. Dirujak. Iya. Babal. Iku jenenge bal bola. Jangan karo apa. Jangan nakal. Tok. Makan cepat. Jangan terus piye. Jangan ini. Lah iya. Bian kayak oh ya kan bosku Bian kan orang Lamongan ya pinter nah terus seneng orang ngosek sanan lo tak tuh donok ya lo ini orang anu orang apa orang tipu-tipu asli Iku pantate digosok-gosok men cling muteh kaya kaya kae lah. Jelasna kata-kata. Wis tak suloi men padang. Yo. Yang lebrang kaya raimu. Depane. Kaya sembok. Lah opo ya opo. Aja buat tekan ning jero kamar mandi ono bisik. Oh iyalah. Ora no. Piro-piro rezeki sing tak tampa. Sing tak tampa. Kasipun wae ora sambong-sambongno. Ya, mantep. Asik. Jerene wayahe itu. Wayahe itu. Mekar ya teman. Iya, makarya sing teman. Nah. Iyalah kanggo anak bojo. Lah terus kanggo sapa maning? Ini bola merah ini. Cep. Nah iya. Aja tutu. Nek bayangke. Ayo. Wah, dudu ciblok. Belum. Ya oleh nang dhuwur. Heeh, ilinge tapi ngisor. Carane mudun piye? Ngono kan. Iya. Aja mong dhuwure tok, medune piye? Munggahe piye? Iku aku dhewe kok iso syuting. Heeh, man. Iki ora aktivitasmu iki. Iki do mulai kampung. Do mulai kampung kabeh. Maksudnya aku ditinggal dhewean. Nah, wong Bojonegoro wis bali. Wis rong minggu rong bali. Kuculuk loro kae wis bali. Kabeh. Wes ora duwe tim hurik-hurik. Salam bae kanggo balei. Nah. Sidul iso alih. Ya. Depok. Seneng Depok. Ahmad Alifatur. Alifatur. Dia narame. Siapa? Siapa maning? Batur kan. Anwar Kui. Muhammad Anwar. Muhammad. Bosko Goreng. Bosko Goreng. Yang punya wilayah tanah Amerika. Wow. Wes cari kopi nih. Wes. Wes rampung gigi. Rampung. Wes. Tongat. Sediluk mana? Kurang 1 menit. Wes, aku baru cuci muka, guys. Oh, rupamu. Tapi kok
You wish you must say to legari hey. Mari mati say to legari hey. Aku bisa. Tak orang yang nak ini WA mana tak kirim no kampung. Harap dipakai nak apa? Cepat. Oke, guys. Salam. Rek-rek. Joss.